Ya, sekasih, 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 sulap kodok, hae hae, oh ya, oh kok kale baper, oh kok kale baper, langsung aja, langsung aja, itu hati benar. Ayo mas, suruh mas, wis. Eman wis enak ditonton ya dulur-dulurku ya. Ayo nonton bandengan, lah niate ngurah bandengan, ayo diurah gak apa-apa. Ngurah bandengan tujuannya ngurah bandengan gak apa-apa. Ayo mas. Tolong ya mas. Penonton itu wis gak ono ijine ya mas. Sing ono ijine iki keseniane mas. Tolong ya. Penonton iki ono ijine lho mas. Sing ono ijine iki hiburane mas, keseniane mas. Ayo, lah nyate delok hiburan mas. Ayo santai wis. Ayo lanjut.